Bendino beli galon. Driver galon ana. Jokori. Heeh. Mbah, Mbah. Ayat Bang ayat. Ready. Kilo. Dan kilo Itu. Oper-oper nang Mbah ayo, Mbah. Wedot iki. Cuwili iki. Iki genine cuwili ae, kayak boko-boko ngono. Cilik Pak Ukar. Ojo di anu pateni, ben ngene. Ngene wis pas kok. Mbah, dabare Mbah. Ngene iki. Iki lho kemene. Cilik-cilik ae. Cilik-cilik Mbah. Puyung ngene parit sak mone parit lho. Reganane cilik kok. Tengkere cilik kok. Cilik Mbah. Cilik Mbah, alen Mbah. Cuwil iki. Kono penting diwetane kono nang anu ngene. Aren gotek yo. Ayo goteki. Ngene patang kata kono nang kelempet ae ora kenyang mendung. Ora kene ora ndang mumbul. Dong. Kelempet ae nang Heeh. Sing sore peluru efek jago anu. Lagi babate putu e. Ya utek-utek endi iki, Kang? Gak aku rawan kuwi. Utek-uteke long buang parking kan. Ngapa? Bawa orangnya utek-uteke. Endi? Ning kelong. Cilik. Ya ora mendung. Lah utek-uteke urung eneng. Ora apa-apa lho utek-uteke. Utek-uteke urung eneng yo. Sak mikir utek-uteke teko sik. Murup raine kontek anune. Ngisi lho. Genine ora lebu to, Pak. Genine ora lebu. Buangen. Lah ini yo angin mati. Nah. Oh, ngadeg kok. Anune apa kuwi? Larake. Ala lek jiket ki nyapa kuwi? Kae lembeke nyapa kae? Gat. Ora lho. Biasane bunder iki lho. Aja kata kandak lah anune. Nine. Urung. Rada abot iki kok. Jan ngalih le. Anu. Pap. Bocil rono bocil. Iki maksud mercone. Lu ayo ngetan kok. Ino, wong ngetan dalan kono. Kowe rono mlayu ngetan. Kono. Ambil. Kok berantak yang kebon, Bang? Aduh gedean rambut tahu. Ora ngendang gede anu lho. Gede lho, Mbah. Panas. Aja gede, Mbah. Mbah. Aja gede. Wis pasane, pasan. Rene lho. Pasang uteng-utenge pasang ae. Utenge dipasang. Ya kae terus panas kok. Terangin to. Engko nek wis anu wis. Ngono ngene keluk-keluk ngono wis arek. Keluk-keluk. Kuwul ana sik lho pokoke. Buat keluke. Ora apa-apa iki gak kuat iki. Yo, Ngono kira tuh. Sik di. Lah iki apa lu uteng-utenge? Oh iya dilebok ning, guys. Ning kono uceng-ucenge. Uteng-uteng iki Lali. Wis ayo tang. iya lek ganti ngumpul nang tak engke iki. Iki pas nggo. Ngene. Ora temu kok. Angine kok kidul tenan. Oh. Puak mampe ya. Maaf ya ini. Kan nyewe ujar mau loro. Anu lho. Oh, bojoke tuwek-tuwek. Kuwi ada lem berapa? Etane Orang gede pelengker. Udu, apa jeneng kuwi? Lembar e. Dong. Geret turun Nah pasan anu, pasan sik. Pasane sasang aja. Mutar wong ndi? Besok tinggal ana. Nyonyok sana ora? Dikire. Nyonyok nae iki. Ora betah kok. Karo terus Mas, Mbah, operono Mbah. Karo operono sisan. Tambahno. Si operono. Oh. Sik. Melong gocek golek ngoceki Mbah. Oh. Pak Tris. Welcange ya tinggi. Enak.
Tan masuk iki. Anu. Serong kuat dong. Mang angkat dong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ayo lo. Ayo habote. Berat nek iki wong. Berat. Kayang nggih. Keri to sumbune. Anu walon. Nah, anak ngono kuwi rada kal. Nisio. Ayo kita. Banter lagi. Berat. Nah. Tak banter ya. Bomnya muni. Ngeri. Alhamdulillah sukses. Ngeri lor. Cilik ora kurang bakal.